Aku iki tok ae wis aku. Ya maling ya. Lho. Wis sangu roti barang. Alhamdulillah sembah nuwun Pak Agus. Oh, sotek, Ding. Sehat rezeki kakak. Ngersake tembang nopo? Madiun Ngawi. Mas Gareng. Pokoke kudu mbok lis. Napa? Lagune aja ngantek kelewat dite jaluk bali lho. Apa kuwi lagune apa Pak Agus? Madiun Ngawi Pak Maringi Agus. pira? 100, 200, 300, 400. Kuwi ora tekan Ngawi tekone mantingan tok ngono. Pangapunten Pak. Nek 200 niki namung dugi mantingan. Nggih. Pripun, Pak? Pripun niki Pak? Ajeng teko Ngawi mboten niki Pak? Oh, teko Ngawi, Mas. Takon Ngawine ngendi? Ngawine pundi, Pak? Ya ora mesti jare ya sok ngarep TV iki, Mas. Jumi usul. Jumi usul. Mangke dipun aturke nggih Bapak. Matur nuwun. Engko kabeh diaturke. Iya, Mas, aja nganti lali ya, Mas. Sampai gunung sik dirampung. Oh iya. Wadene ingkang badhe sedekah monggo wong ulane sae lho Pak menyegerakan kebaikan itu ajaran agama. Monggo. Engko diaturke meneh tembang-tembange. Ra mungkin sampe Nek tisu-tisu ngono ta, Mas? sumuk ra kringeten. Apa kuwi? Sumuk ra kringeten. Apa kuwi? Lah ya tegese panas dalam. Oh iya. Sing jero sing Nadian wadane sarata Rasule cikarane ayo bangun Monggo, mongso barang. di zaman terjumpa seorang kelingan anak lanang biyen aku bendi saiki oh Sarini mas keturunan sendiri Sing rambang nomor kalih Gubuk Asmara ya Mas. Nggih Pak. Pak Sukino. Ya, nggih Pak Sugino. Pokoke engko sing nggone Yujumi nomor 8. Lah ngapa lho Mas kok nomor 8? Didhisik apa nomor 8 Yujum? Pokoke ben semangat Yujum kita kasih yel-yel. Piye Mas yel-yel? Jumi. Yes. Oke. Ben semangat. Awet sehat ya Yu. Amin. Kaya arep anu apa kayak pergerakan tim sukses. Pergerakan PKK.